Mingkar mingguring kokoran hakarana karena parti siwi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah. Nuwun warahmatur kunju panjenengan menika sepuh ingkang badhe lebeten. Panjenengan menika tamu kula kagumi pamputri kang satu kita wonten langkung remen monggo. Kawula dengan manungku puja estawa puja suci wonten ngarsanipun Gusti Kamakawasa ingkang sampun apar kita ngapinten pinten kematan saha kramatan ingkang rupi katentreman kadarajan kalujengan merwet kasugengan kanthi temanten ingkang siang para saja menika kita saya saged kemah manunggal silaturahmi wonten dalipun bapa warsana ibu arti wingking sakleten dukuh kriklan desa Kismayasa Ngemlak Mboyo Lali hinggang kawan suang ngetas mitulah sebaik mutro paham seribun pun dengan yang ayu Novita Erviana nah hinggang samun kaca tukeromakan bagus Tri Wibowo putro tanahnya Bopamin Ibu Suminah wikeng sekelaleten Selorejo Bang Sri Karang Pandan Karang Anyar mungkin mikir angin pun Bopo Warsono salong so hinggang kawan suang ngetas mitulah sebaik mutro paham seribun sama gerayu ulu jengke beno saking sambi kolo amin Allahumma amin. Sampun tamu ingkang tansah saking makrotan kanthi semenjak kula gak kekembyak sepening swasana. Kawan conco amraken kah lakasal dipur campur sari ringkes ingkang jasasmo surya nada. Mijil saklawaten kerikilan Kismayasa Ngemplak Mboyo Lali pangreso kadang kula kene sebut Dimas Udin SHMM. Sarjane hiburan murah meriah. Wonten iklan siang prasaja menika kalau nganti kanthi catur Widyawati. Kletepangken setunggal boko sajuga. Kaporakan saking ngabering kiwa suwan diajeng Desi Sendong dan bumi intan bari colo madu karang anyar laju satengbon sewanduk Devika Satikromo suara ane dolar gobe ame kakute Sole, si kaya dan aku
wingking sakelaladan Pajang Solo Surakarta Adi Ningrat laju saktenipun Suwanduk Amadera Kartosmito. Wingking sakelaladan bumi intan pari colom madu karang anyar laju saknaipun Suwanduk Asih Karto Samin. Wingking sakelaladan bumi Sukowati gemolong seragen asri lan kawula Bapak Pun Mbah Edi Kempot mije sakelaladan Wonorejo Gunung Rejo Karang Anyar ulujung siang ulujung mirsani lumantar kanca Surya Nada. Thank you.
Kesempatan salam pambuka saya perlu datang campur sarin ke Suryarada kandelakon keduk bukit dato solo libur lalu kita toco jambi saya bantan di kalangan siang prasojo penikuan sih.